Wes. Hari ini santri kena isu baru maneh, memperbudak santri. Yo ngalah. Wes wes ya. Sugih kleru, melarat diiles-iles, saiki dina kena tambahan, lek wis dadi kiai memperbudak. Yo ngalah. Es piye we? Cocok ya? Oh, wis, aku wis daripada ngrasani wong akeh. Yo angel, Pak. Pancen angel. Angel. Sebabnya ngeten nggih, nuwun sewu, bagi kami para santri, bagi kita-kita yang santri yang kebetulan paham betul dengan santri, ada beberapa hal yang memang saya tidak bisa paksakan untuk semuanya untuk memahami itu semua. Khususnya itu kan masalah, nuwun sewu, apa yang terjadi tenggene Syuhada'i Al-Khazini. Diawali dari sana kan? Diawali kecelakaan atau musibah yang sangat luar biasa yang dialami saudara-saudara kita yang di pondok pesantren Al-Khazini. Kemudian beberapa pondok-pondok di komentari atau disoroti terkait beberapa hal yang dianggap menyimpang oleh mereka, diantaranya adalah perbudakan. Bagi kami para santri, niku sing digawe contoh dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala dilalah Pondok Lirboyo. Tanggane awake dhewe. Pondok paling gagah se Indonesia. Dilalah kersane Allah. Karena di sana ono kerja bakti yang biasa disebut oleh para santri yang namanya roan, itu diupload dengan penuh kebanggaan oleh para santri. Paham ora? Tak baleni nih. Iku diupload dengan penuh kesadaran dan kebanggaan oleh para sama takokno santri Lirboyo. Betapa bangganya berkesempatan untuk terlibat dalam kerja bakti atau roan itu tadi. Pasti itu. Dan itu ada di setiap otak dan pikiran semua santri. Yang ternyata hari ini otak-otak model santri-santri Lirboyo, santri-santri kaya awake dhewe ini dianggap otak-otak kosong. Otak-otak sing gak jelas. Paham ora? Maka akan sangat sulit bagi kita untuk menjelaskan bahwa cara gampangan ini loh, Pak. Jadi awake dhewe arep menjelasne dawuh ana abduman allamani walau ana abduman allamani walau harfan wahida, itu sulit, paham? Kita semua ini sebagai para santri itu memang budak daripada beliau-beliau para masyayikh. Aku koyok sering ngomong tuh bahwa kami-kami ini punya kiai-kiai lisadatun min izihim aqdamuhum fauqal jibah. Illam akun minhum fali fi hubbihim aizzun wajah. Bahwa kami ini memang punya guru-guru, punya kiai-kiai yang mohon maaf, kami sangat rela. Ya memang sekosong itu otak kita, setolol itu otak kita para santri. Tadi aku juga iso jelas nih ngene wong-wong kuwi. Dan saya juga nggak pengen menjelaskan apapun kepada mereka yang kebetulan bukan santri. Iki aku mek cerita tok, hanya untuk pengingat bagi kita para santri. Kamu ndak usah panik, karena memang kita ndak perlu menjelaskan itu. Selain kita nggak punya kemampuan menjelaskan, memang kita ndak punya kewajiban menjelaskan. Karena kita ini punya satu keyakinan bahwa li sadatun min izihim aqdamuhum fauqal jibah. Ilam akun minhum fali fi hubbihim izzun wajah. Bahwa kita ini para santri, jangankan kok hanya untuk ikut apa mau roan, beliau jalan saja. Ketika kepala kita diminta untuk menjadi pijakannya, maka kami akan letakkan itu semua. Kak balenin nih. Jangankan hanya ikut roan. Ini ya cara mau potong, ya kiamat ini. Tapi ora apa. Makanya kula masya Allah saestu panjenengan-panjenengan yang di luar sana yang kebetulan buatan santri, saestu memang kami santri-santri itu ya setolol itu dalam cinta kami terhadap para guru-guru kami. Paham ora? Dan ya memang begitu. Karena kami tahu betul, artinya kami ini dari awal ngerti betul bahwa ilam akun minhum, kalau memang kami tidak ditakdirkan untuk kemudian memiliki apa yang beliau miliki. Kita tidak ditakdirkan menjadi seperti beliau-beliau, paling tidak kita hanya mencintai atau bahkan berkesempatan ngladeni tok, Iku wis istimewa banget menurut kami. Dan itu sulit diterima, paham ora? Itu sulit diterima dan memang nggak bisa diterima, memang nggak gampang diterima. Yo oto ora patek kena ditompo. Angkane ya Allah. Piye ya? Ada satu hal yang tidak bisa kita jelaskan kepada mereka, bahwa santri itu selalu punya satu keyakinan sing jenenge barokah. Paham, Bapak? Sing jenenge barokah. Dan itu sangat sulit untuk kemudian kita ceritakan atau kita tampilkan kepada orang-orang yang kebetulan belum pernah menjadi santri. Jenenge tabarruk, paham ora? Sing oleh teman-teman yang kebetulan salafi dari dulu itu sudah dikomentari, kenapa santri-santri itu sangat suka tabarukan? Ya mereka awake dhewe kabeh umatnya Mbah Kanjeng Nabi. Kenapa santri-santri suka ngalap berkah, paham ora? Makanya enek istilah cara pas ngaji ngene iki, enek sound khidmah dari Mas siapa itu? Mas Brengos misalnya, kayak begitu. Kayak ada dari Pak Puji atau dari siapapun yang khidmah. Kenapa kok santri duwe watak model ngono kuwi? Ya memang dari dulu Mbah Kanjeng Nabi begitu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yab'asu ilal matahir fayu'ta bil ma' fayashrabuhu yarju barakata aidil muslimin. Wis. Kanjeng Nabi ngersakne toyo wudu dan beliau minta air dari tempat di mana orang-orang wudu, artinya dari pawudon umum lah gampangannya ngono lho. Alasannya apa? Ternyata setelah didatangkan air itu diminum sebagian oleh Rasulullah dengan alasan untuk ngalap berkah ning tangane wong-wong sing Islam. Ngalap berkah lha itu fayash robuhu yarju. Kanjeng Nabi mengharapkan keberkahan barokata aidil muslimin. Kanjeng Nabi butuh berkahe wong-wong Islam. Maka ini merupakan satu dalil ala jawazi tabarukil fadil bil mafdul. Ini merupakan dalil bahwa yang di atas itu bisa ngalap berkah kambek sing nang ngesor. Apa maneh sing nang ngesor nang sing. Sampean paham maksudku mboten? Apa maneh dari yang amatir ke yang senior, yang pro, paham ora? Eh? Lah kita sangat meyakini guru-guru kami pro dan punya kedekatan dengan Allah Subhanahu. Al-Imam Al-Hasan Basri, salah satu orang yang dianggap oleh semua ulama yang paling mirip karakternya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ikut diyakini mendapatkan itu semua karena keberkahannya pengabdiannya kedua orang tuanya. Al-Imam Hasan Al-Basri itu kebetulan orang tuanya sama-sama budak. Kabel ini. Artinya apa? Jadi wong gede gak kudu anake wong gede. Dan santri meyakini bahwa itu adalah sebuah keberkahan. Mergo ket mbiyen kitabe unine ngono, paham ora, Pak? Dadi gak enek ceritane, Pak, yo nuwun sewu, mboten enten ceritane. Kula mulai belajar ndamel godaan kagem lare-lare iki. Lare kula namung kedik, lare kula namung pira, 30 apa pira apa 25, aku gak patek paham. Iki. Takono arek. Tidak pernah saya minta untuk mereka untuk kemudian apa mau jenenge? Roan atau apapun, mboten enten. Tapi kami mengerti bahwa kalau kami pas lagi menjadi santri, ini roan itu momentum. Momentum yang memang kami nantikan untuk kemudian kami terlibat di sana. Mergo idza aradallahu bi 'abdin khaira razaqahu khidmatas salihina wal ahyar. Itu dari Imam Ghazali, paham ora? Ketika kita ini memang takdirnya berhasil, ketika santri iku dilalah ditakdir Allah Ta'ala jadi santri sing hasil, maka dia akan dikasih kesempatan oleh Allah untuk ngeladeni wong-wong solih, wong-wong istimewa. Dan mohon maaf, ribuan santri Lirboyo itu tidak semuanya punya kemampuan, kesempatan untuk berkhidmat langsung kepada para masyayikh. Dan saya pikir mereka akan habis-habisan untuk memiliki secuil kesempatan berkhidmah lewat peroanan. Dan itu pun yang terjadi di Ploso atau dimanapun. Gak ono asline perintah. Di Ploso pun selalu dilarang. Tapi kebek tau ora sing upload salah. Lah iya ta, Pak? Nggih, padha mawon. Lah, lek kula mboten enten sing roan, pancen aku gak duwe santri. Aku duwe jamaah modele koyo kowe. Melas, melas. Tapi beliau-beliau as-salihin wal ahyar itu adalah satu kesempatan di mata para santri. Kak baleni nih. Beliau-beliau as-salihin wal ahyar, beliau-beliau para ulama itu kalau di mata para santri adalah kesempatan besar. Paham, Bro? Lah, ketika dia tidak bisa mendekat untuk mengabdi secara langsung, maka roan-roan adalah satu di antara sekian banyak solusi menterlibatkan diri sebagai khadimul ma'had, khadimul masyayikh. Paham gak sampean? Lah, ini enak dipahami wong awakmu padha-padha santri ini. Nah, om pas gak santri ya berat. Eh? Kak, terus nih. Syekh Hasan Basri iku kebetulan wong tuane iku budak. Sing siji iku ngladeni Zaid bin Sabit bapake. Sing ibuke sing asmane Khairah, sing biyen tau kak gojloki mergo ndelalah padha kambek jenenge ibuke. Sapa jenenge? Mas'ud. Nggih ta? Ibuke asmane Khairah itu adalah khadimah, tukang laden-ladene Ummil Mukminin Zaujati Rasul Sadiqil Amin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummi Salamah. Beliau khidmah nang gene Sayyidah Ummi Salamah. Dan all out, beliau super total sampai sering meninggalkan putranya yang jenenge Al Imam Al Hasan Basri kuwi. Makanya kadang-kadang Sayyidah Ummi Salamah gupuh. Ngerti gupuh apa? Panik ketika Hasan Basri kecil menangis. Mergo ibuke cek laden-laden. Akhirnya ya kuasanya Allah Subhanahu wa taala ya ndilalah, walaupun beliau itu sudah sepuh, Ummi Salamah itu akhirnya jajal disusoni, lah kok metu ya deres, paham? Dan Ummi Salamah itu kalau gendong Hasan Al Basri, walaupun itu adalah anak khodimahnya, anak khodamnya, ini biasa dibawa ke sahabat-sahabat, dijalukne pangestu, dijalukne berkah. Itulah kenapa santri-santri ket biyen iku senengane njaluk panges. Mergo ket biyen ulama terdahulu contohnya memang begitu. Di antara donga yang paling populer itu adalah dongane Sayyidina Umar untuk Al Imam Hasan Al Basri, faqihhu fiddin. Faqihhu fiddin. Wa habib ilaihin nas. Dan itu terbukti betul. Ya Allah, lare ini jenengan dadosne lare sing pinter, sing alim, sing istimewa, dan buat semua orang suka. Itulah yang kemudian membuat orang melihat berkah dongo-dongo, pangestu, paham ora? Lah, iki kan angel, Pak. Wong barokah barang gak ketok. Lah, wong aku winginane ning Twitter lho ngetokne. Anu, oh, ini mesti janji surga. Kita ini santri tidak lihat surga sudah. Kita ini hanya cari berkah saja. Itu sudah kita nggak sama dengan jenengan-jenengan yang ada di sana, paham Pak? Kita ini sudah tidak masuk akal menurut sampean. Tadi yo kita nompo-nompo ayo pancen ngono kuwi ya enake arep piye maneh. Al Imam Ibnu Ajibah mengatakan al khidmah qurbatun azimah wa manqabatun jasimah. Khidmah itu gak gampang, Pak. Makanya dawuhe Imam Ghazali, hanya orang beruntung yang kebetulan iso khidmah. Karena al khidmah qurbatun azimah wa manqabatun jasimah. Iki engko persis komentare pasti akan ada yang kayak dulu. Bocah ora iso jawab, ora iso jawab pertanyaan malah doktrin. Bukan doktrin, saya cerita. Inilah otak kami para santri. Memang mindset kami kayak begini. Jadi aku gak pengen jawab apapun. Karena saya ngerti bahwa apa yang kamu lihat hari ini ya memang sesemangat itu kita. Dengan saya kata koi ono santri moro-moro diawe ambek kiai ini, "Cong, cong, le, nak, rene, aku tulung tumbasno anu nggih, tumbasaken balsem." Ini akan menjadi satu cerita sampai dia memiliki anak cucu, paham gak? Paham gak? Iku santri, Pak. Uteke santri ngono. Padahal mek trimo dikongkon tukokne ya mohon maafin, mohon maafin. Bahkan kula niku jek cilik. Saestu niki saestu niki. Kula niku jek cilik. Bahasane bapak kula tok niki. Sampeyan ngrungokne. Mangkane, Pak, sampeyan aja panik lamun toh Mini Cooper teko. Apa ke mau? GS teko, Darling teko. SS durung. Kula ket mulai cilik kali bapak kula dicangking, dibeto, artinya dibawa kemana-mana untuk kemudian disowankan kiai-kiai kayak Mbah Fakih lah, Mbah Idris lah, Mbah Yai Muhaiminan Gunardo lah, Mbah Kiai Dimyati lah, atau siapapun. Bahasanya bapak kula tetep, "Syekh, Kiai, niki anak kula, panjenengan pangestoni, jenengan idoni niki. Jenengan idoni niki." Nuwun sewu niki, Pak. Ngapunten niki, Pak. Kula niki hasil idonane banyak kiai. Jadi kowe gak gawat. Dan ini menurut kami adalah satu kebanggaan yang tidak bisa kamu bayar dengan apapun. Paham ora? Jadi aku kecil wis yakin aku sok mesti mlete, wis paham aku. Lah wong sing mangestoni sakmono akeh. Itu ada di otaknya para santri. Tapi itu sangat sulit untuk dijelaskan kepada orang yang kebetulan non. Jadi kalau nggih mboten pengen jelasin ya aku ya bingung. Saiki dianggap wong tuaku koyo wong tua gak genah, mongkon wong liya kon ngidoni anake, ya apa ora? Lho, paham gak sampean? Tapi ya memang begitulah dunia pesantren. Kalau terkait hal-hal yang terjadi di Al-Khazini, saya udah dari awal udah ngomong bahwa kami santri ngerti dan selalu siap untuk kemudian muhasabah, koreksi diri, paham ora? Wong aku lho wingi ngaji awan, aku ambek nyawang iki nek ambruk. Iki Mas yo gak enek sing ngewangi sing nukokne. Tapi sing bahas mesti pirang-pirang. Paham ora? Iki tuku-tuku dhewe, nyeleng-nyelengi dhewe. Tapi sekali ambruk, sak Indonesia iso nyalani. Sampeyan paham ora? Dan itulah yang terjadi di beberapa pondok-pondok pesantren dan yang paling baru adalah di Al-Khazini. Dari awal bayangno lho, Pak. Kula niku sampai kula kan wallahil azim, wallahil azim. Kula mboten ngerti blas bocah-bocah niku tarikane piro. Dan saya juga tidak pernah merasa menerima secuil dari tarikane bocah-bocah niku. Kula takok. Bulanan di pondok Al-Mubarak Al-Khazini, penuh berkah pondok Al-Khazini. Saya kenapa ngomongkan pondok itu penuh berkah? Karena dari sanalah para guru-guru kita dididik, dari sanalah guru-guru kita mendapatkan apa yang beliau dapatkan. Mbah Khalil lah, Mbah Hashim lah, dan kiai-kiai yang lain semuanya berangkatnya dari sana. Paham, Pak? Pondok Al-Khazini. Syahriyahe ben ulan 85. 85.000. Iku tinggi rokok aku gak. Tidak ada satupun yang membicarakan itu. Bahkan mohon maaf. Mohon maaf. Tidak ada yang dulu pernah ngomentari kenapa tarikane mek semono. Ya Allah, luar biasa, luar biasa, luar biasa. Ternyata kalau ada apa-apa, semua pihak menyalahkan. Ya kita pasti ngerti dan siap untuk kemudian disalahkan dong, pancen pasti menung piye ya, Pak. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Semua hal yang buruk terjadi itu pasti karena kesalahan kita. Kita ngerti, kita ngerti, kita paham. Artinya kita siap untuk evaluasi, muhasabah, introspeksi, berbenah, bahkan bertanggung jawab. Lo ngerti, berbenah. Bapak kulo berkali konsultan dari dulu saya mulai kecil, gitu, ahli pembangunan itu selalu diajak komunikasi dengan pengurus. Kemudian hasilnya dilaporkan kepada para masyayikh. Bapak kula ini wong galak banget urusan bangunan. Nggih mboten, Pak? Semua bangunan yang ada di Ploso itu semuanya sudah kita ukur untuk 5 6 lantai. Dan hanya digunakan untuk 2 sampai 3 lantai. Satu-satunya yang dipakai ke 4 lantai itu atasnya hanya dijadikan untuk jemuran. Padahal itu dengan pondasi yang siap secara konsultan untuk 5 sampai 6 lantai. Alasannya bapak kula mbiyen, pada akhirnya yang bertanggung jawab ini semua kepada para wali santri adalah saya sebagai pengasuh, duduk awakmu sebagai tukang. Duduk awakmu. Leh, Artinya apa? Ya kita ngerti dan kita siap untuk itu semua, paham ora? Tapi aku bahasa nyawang kok suwe-suwe dadi pondok iya melas tenan ya. Kiai ini nyelengi sito-sito, bakulan opo, iso tuku tanah dirasani wong sak omah. Lah iya toh? Iso tuku tanah dadi rasan-rasan. Mulai iso bangun alon-alon, bangun pelan-pelan pelan-pelan sak mampune. Ora enek wong pengin piye, ora enek wong pengen piye, mbasan enek apa-apa. Iya. Kiai ceroboh. Kiai dengan SDM rendah. Loh, ya bayang Pak, gak nangis piye wae dhewe. Kiai-kiai kita kemudian diperlakukan seperti itu. Pas obah gak diewangi, basan jajal mulai melaku. Dilalah ono keplesete sak Indonesia sih. Masya Allah. Semoga-moga konco-konco santri dimanapun berada paringi selamat bi Allah Subhanahu wa taala. Paringi tenang. Walhasil ndak perlu sampean yang kebetulan santri atau apa terlalu memusingkan, merisaukan apa yang menjadi komentar orang-orang terkait bagaimana pondok pesantren. Ya kita, ya kita, kita ya begini ini. Moga-moga kita bisa menjadi lebih baik, menjadi lebih baik, berbenah lebih baik, lebih baik. Wis ngono doa ya, Pak. Bahwa kritikan-kritikan itu anggap sebuah nasihat-nasihat yang baik bagi kita semua. Jangan kemudian kamu anggap, ya gini loh, Pak. Mereka semua ngomong itu boleh, karena mohon maaf, mereka memang nggak tahu, paham nggak? Artinya dengan apa yang terjadi pada kita dan apa yang menjadi otak kita, apa yang menjadi mindset kita, mereka memang benar-benar nggak ngerti. Maka mohon dimaklumi. Jadi awakmu gak usah rame-rame. Sudah, pokoknya saya minta siapapun yang kebetulan memiliki kesempatan khidmah untuk ngopeni bocah, tolong hati-hati dalam semua langkah. Kita ini tidak hanya diminta oleh para wali santri untuk memastikan akidah mereka, batiniyah mereka selamat, tapi juga kita diminta untuk memastikan zahiriyah mereka juga sehat dan selamat. Pun, ngoten nggih, kula ngapunten dateng sedaya mawon. Ya, ini pada para budak-budak yang tidak jelas. Wes, hari ini santri kena isu baru maneh, memperbudak santri. Yo ngalah. Wes wes ya. Sugih kleru, melarat diiles-iles, saiki dina kena tambahan lek wis dadi kiai memperbudak. Yo ngalah. Es piye we? Cocok ya? Wes, aku wis daripada ngrasani wong akeh. Yo angel, Pak, pancen angel. Angel. Sebabnya ngeten nggih, nuwun sewu, bagi kami para santri, bagi kita-kita yang santri yang kebetulan paham betul dengan santri, ada beberapa hal yang memang saya tidak bisa paksakan untuk semuanya untuk memahami itu semua. Khususnya itu kan masalah, nuwun sewu, apa yang terjadi tenggene Syuhada'i Al-Khazini. Diawali dari sana kan? Diawali kecelakaan atau musibah yang sangat luar biasa yang dialami saudara-saudara kita yang di pondok pesantren Al-Khazini. Kemudian beberapa pondok-pondok di komentari atau disoroti terkait beberapa hal yang dianggap menyimpang oleh mereka, diantaranya adalah perbudakan. Bagi kami para santri, niku sing digawe contoh dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala dilalah Pondok Lirboyo. Tanggane awake dhewe. Pondok paling gagah se Indonesia. Dilalah kersane Allah. Karena di sana ono kerja bakti yang biasa disebut oleh para santri yang namanya roan, itu diupload dengan penuh kebanggaan oleh para santri. Paham ora? Kak baleni nih. Iku diupload dengan penuh kesadaran dan kebanggaan oleh para sama takokno santri Lirboyo. Betapa bangganya berkesempatan untuk terlibat dalam kerja bakti atau roan itu tadi. Pasti itu. Dan itu ada di setiap otak dan pikiran semua santri. Yang ternyata hari ini otak-otak model santri-santri Lirboyo, santri-santri kaya awake dhewe ini dianggap otak-otak kosong. Otak-otak sing gak jelas. Paham? Maka akan sangat sulit bagi kita untuk menjelaskan bahwa cara gampangan ini loh, Pak. Jadi awake dhewe akan menjelasne dawuh أنا عبد من علمني ولو أنا عبد من علمني ولو حرفا واحدا itu sulit, paham? Kita semua ini sebagai para santri itu memang budak daripada beliau-beliau para masyayikh. Aku koyok sering ngomong tuh bahwa kami-kami ini punya kiai-kiai لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه. إن لم أكن منهم فلي في حبهم عز وجاه. Bahwa kami ini memang punya guru-guru, punya kiai-kiai yang mohon maaf, kami sangat rela. Ya memang sekosong itu otak kita, setolol itu otak kita para santri. Tadi aku juga iso jelas nih gini wong-wong kuwi. Dan saya juga nggak pengen menjelaskan apapun kepada mereka yang kebetulan bukan santri. Iki aku mek cerita tok, hanya untuk pengingat bagi kita para santri. Kamu ndak usah panik, karena memang kita ndak perlu menjelaskan itu. Selain kita nggak punya kemampuan menjelaskan, memang kita ndak punya kewajiban menjelaskan. Karena kita ini punya satu keyakinan bahwa لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه. إن لم أكن منهم فلي في حبهم عز وجاه. Bahwa kita ini para santri, jangankan kok hanya untuk ikut apa mau roan, beliau jalan saja. Ketika kepala kita diminta untuk menjadi pijakannya, maka kami akan letakkan itu semua. Kak balenin. Jangankan hanya ikut roan. Ini ya cara mau potong, ya kiamat ini. Tapi ora apa. Makanya kula, masya Allah, saestu panjenengan-panjenengan yang di luar sana yang kebetulan buatan santri, saestu memang kami santri-santri itu ya setolol itu dalam cinta kami terhadap para guru-guru kami. Paham, ora? Dan ya memang begitu. Karena kami tahu betul. Artinya kami ini dari awal ngerti betul bahwa إن لم أكن منهم, kalau memang kami tidak ditakdirkan untuk kemudian memiliki apa yang beliau miliki. Kita tidak ditakdirkan menjadi seperti beliau-beliau. Paling tidak kita hanya mencintai atau bahkan berkesempatan ngladeni tok iku wis istimewa banget menurut kami. Dan itu sulit diterima, paham ora? Itu sulit diterima dan memang nggak bisa diterima, memang nggak gampang diterima. Yo oto ora patek kena ditompo. Angkane ya Allah. Piye ya? Ada satu hal yang tidak bisa kita jelaskan kepada mereka bahwa santri itu selalu punya satu keyakinan sing jenenge barokah. Paham, Bapak? Sing jenenge barokah. Dan itu sangat sulit untuk kemudian kita ceritakan atau kita tampilkan kepada orang-orang yang kebetulan belum pernah menjadi santri. Jenenge tabarruk, paham ora? Sing oleh teman-teman yang kebetulan salafi dari dulu itu sudah dikomentari, kenapa santri-santri itu sangat suka tabarukan? Ya mereka awake dhewe kabeh umat Mbah Kanjeng Nabi. Kenapa santri-santri suka ngalap berkah, paham ora? Makanya enek istilah cara pas ngaji ngene iki enek sound khidmah dari Mas siapa itu? Mas Brengos misalnya kayak begitu. Kayak ada dari Pak Puji atau dari siapapun yang khidmah. Kenapa kok santri duwe watak model ngono kuwi? Ya memang dari dulu Mbah Kanjeng Nabi begitu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يبعث إلى المطاهر فيؤتى بالماء فيشربوه يرجو بركة أيدي المسلمين. Wis. Kanjeng Nabi ngersakne toyo wudu dan beliau minta air dari tempat di mana orang-orang wudu, artinya dari pawudon umum lah gampangan ngono lho. Alasannya apa? Ternyata setelah didatangkan air itu diminum sebagian oleh Rasulullah dengan alasan untuk ngalap berkah ning tangane wong-wong sing Islam. Ngalap berkah, lha itu. Fayash. Yashrobuhu yarju. Kanjeng Nabi mengharapkan keberkahan barokata aidil muslimin. Ini Kanjeng Nabi butuh berkahe wong-wong Islam. Maka ini merupakan satu dalil ala jawazi tabarukil fadil bil mafdul. Ini merupakan dalil bahwa yang di atas itu bisa ngalap berkah kambek sing nang ngesor. Apa maneh sing nang ngesor nang sing. Sampean paham maksud mboten? Apa maneh dari yang amatir ke yang senior, yang pro, paham ora? Eh? Lah, kita sangat meyakini guru-guru kami pro dan punya kedekatan dengan Allah Subhanahu. Al Imam Al Hasan Basri, salah satu orang yang dianggap oleh semua ulama yang paling mirip karakternya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ikut diyakini mendapatkan itu semua karena keberkahannya pengabdiannya kedua orang tuanya. Al Imam Hasan Al Basri itu kebetulan orang tuanya sama-sama budak. Apa ini? Artinya apa? Jadi wong gede gak kudu anake wong gede. Dan santri meyakini bahwa itu adalah sebuah keberkahan. Mergo kan biyen kitabe unine ngono, paham berapa? Jadi gak enek ceritane, Pak, yo nuwun sewu, mboten enten ceritane. Kula mulai belajar damel godaan kagem lare-lare iki. Lare kula namung kedik, lare kula namung pira, 30 apa pira apa 25, aku gak patek paham. Iki. Takono arek. Tidak pernah saya minta untuk mereka untuk kemudian apa mau jenenge? Roan atau apapun, mboten enten. Tapi kami mengerti bahwa kalau kami pas lagi menjadi santri, ini Quran itu momentum. Momentum yang memang kami nantikan untuk kemudian kami terlibat di sana. Mergo idza aradallahu bi 'abdin khaira razaqahu khidmatas salihina wal ahyar. Itu dari Imam Ghazali, paham ora? Ketika kita ini memang takdirnya berhasil, ketika santri iku dilalah ditakdir Allah Ta'ala jadi santri sing hasil, maka dia akan dikasih kesempatan oleh Allah untuk ngeladeni wong-wong solih, wong-wong istimewa. Dan mohon maaf, ribuan santri Lirboyo itu tidak semuanya punya kemampuan, kesempatan untuk berkhidmah langsung kepada para masyayikh. Dan saya pikir mereka akan habis-habisan untuk memiliki secuil kesempatan berkhidmah lewat peroanan. Dan itu pun yang terjadi di Ploso atau dimanapun. Gak ono asline perintah. Di Ploso pun selalu dilarang. Tapi kebek tau ora sing upload salah. Lah iya ta, Pak? Nggih, padha mawon. Lah, lek kula mboten enten sing roan, pancen aku gak duwe santri. Aku duwe jamaah modele koyo kowe. Melas, melas. Tapi beliau-beliau as-salihin wal ahyar itu adalah satu kesempatan di mata para santri. Kak baleni nih. Beliau-beliau as-salihin wal ahyar, beliau-beliau para ulama itu kalau di mata para santri adalah kesempatan besar. Paham, bro? Lah, ketika dia tidak bisa mendekat untuk mengabdi secara langsung, maka roan-roan adalah satu di antara sekian banyak solusi menterlibatkan diri sebagai khadimul ma'had, khadimul masyayikh. Paham gak sampean? Lah, ini enak dipahami wong awakmu padha-padha santri ini. Nah, om pas gak santri ya berat. Eh? Kak terus nih. Syekh Hasan Basri iku kebetulan wong tuane iku budak. Sing siji iku ngladeni Zaid bin Sabit bapake. Sing ibuke sing asmane Khairah, sing biyen tau kak gojloki mergo ndelalah padha kambek jenenge ibuke. Sapa jenenge? Mas'ud. Nggih ta? Ibuke asmane Khairah itu adalah khadimah, tukang laden-ladene Ummil Mukminin Zaujati Rasul Sadiqil Amin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummi Salamah. Beliau khidmah nang gene Sayyidah Ummi Salamah. Dan all out, beliau super total sampai sering meninggalkan putranya yang jenenge Al Imam Al Hasan Basri kuwi. Makanya kadang-kadang Sayyidah Ummi Salamah gupuh. Ngerti gupuh ora? Panik ketika Hasan Basri kecil menangis. Mergo ibu cek laden-laden. Akhirnya ya kuasanya Allah Subhanahu wa Taala ya dilalah, walaupun beliau itu sudah sepuh, Ummi Salamah itu akhirnya jajal disusoni, lah kok metu ya deres, paham? Dan Umi Salamah itu kalau gendong Hasan Al Basri, walaupun itu adalah anak khodimahnya, anak khodamnya, niku biasa dibawa ke sahabat-sahabat. Dijalukne pangestu, dijalukne berkah. Itulah kenapa santri-santri ket biyen iku senengane njaluk panges. Mergo ket biyen ulama terdahulu contohnya memang begitu. Di antara donga yang paling populer itu adalah dongane Sayyidina Umar untuk Al Imam Hasan Al Basri, faqihhu fiddin. Faqihhu fiddin. Wa habbib ilaihin nas. Dan itu terbukti betul. Ya Allah, lare niki jenengan dadosne lare sing pinter, sing alim, sing istimewa, dan buat semua orang suka. Itulah yang kemudian membuat orang melihat berkah dongo-dongo, pangestu, paham ora? Lah iki kan angel, Pak. Wong barokah barang gak ketok. Lah wong aku winginane ning Twitter lho ngetokne. Anu, oh ini mesti janji surga. Kita ini santri tidak lihat surga sudah. Kita ini hanya cari berkah saja. Itu sudah kita nggak sama dengan jenengan-jenengan yang ada di sana, paham kan? Kita ini sudah tidak masuk akal menurut sampean. Tadi yo kita nompo-nompo ayo mancen ngono kuwi ya enake arep piye maneh. Al Imam Ibnu Ajibah mengatakan al khidmah qurbatun azimah wa manqabatun jasimah. Khidmah itu gak gampang, Pak. Makanya dawuh Imam Ghazali, hanya orang beruntung yang kebetulan iso khidmah. Karena al khidmah qurbatun azimah wa manqabatun jasimah. Iki engko persis komentare, pasti akan ada yang kayak dulu. Bocah ora iso jawab, ora iso jawab pertanyaan, malah doktrin. Bukan doktrin, saya cerita. Inilah otak kami para santri. Memang mindset kami kayak begini. Jadi aku gak pengen jawab apapun. Karena saya ngerti bahwa apa yang kamu lihat hari ini, ya memang sesemangat itu kita dengan saya kata koi. Ono santri moro-moro diawe ambek kiai ini. Cong cong le nak rene. Aku tolong tumbasno anu nggih, tumbasaken balsem. Ini akan menjadi satu cerita sampai dia memiliki anak cucu. Paham ora? Kowe paham gak? Iku santri, Pak. Uteke santri ngono. Padahal mek trimo dikongkon tukokne ya mohon maaf ini, mohon maaf. Bahkan kula niku jek cilik. Saestu niki, niki saestu niki. Kula niku jek cilik. Bahasane bapak kula tok niki. Sampeyan ngrungokne. Mangkane, Pak, sampeyan aja panik lamun toh Mini Cooper teko. Apa ke mau? GS teko, Darling teko. SS durung. Kula ket mulai cilik kali bapak kula dicangking, dibeto, artinya dibawa kemana-mana untuk kemudian disowankan kiai-kiai kayak Mbah Fakih lah, Mbah Idris lah, Mbah Yai Muhaiminan Gunardo lah, Mbah Kiai Dimyati lah, atau siapapun. Bahasanya bapak kula tetep Syekh, Kiai niki anak kula, panjenengan pangestoni, jenengan idoni niki. Jenengan idoni niki. Nuwun sewu niki, Pak. Ngapunten niki, Pak. Kula niki hasil idonane banyak kiai. Jadi kowe gak gawat. Dan ini menurut kami adalah satu kebanggaan yang tidak bisa kamu bayar dengan apapun. Paham ora? Jadi aku kecil wis yakin aku sok mesti melete, wis paham aku. Lah wong sing mangestoni sakmono akeh. Itu ada di otaknya para santri. Tapi itu sangat sulit untuk dijelaskan kepada orang yang kebetulan non. Jadi kalau nggih mboten pengen jelasin ya aku yo bingung. Saiki dianggap wong tuaku koyo wong tua gak genah, mongkon wong liya kon ngidoni anake, ya apa ora? Lho, paham gak sampean? Tapi ya memang begitulah dunia pesantren. Kalau terkait hal-hal yang terjadi di Al-Khazini, saya udah dari awal udah ngomong bahwa kami santri ngerti dan selalu siap untuk kemudian muhasabah, koreksi diri, paham ora? Wong aku lho wingi ngaji awan, aku ambek nyawang iki nek ambruk. Iki Mas yo gek enek sing ngewangi sing nukokne. Tapi sing bahas mesti pirang-pirang. Paham ora? Iki tuku-tuku dhewe, nyeleng-nyelengi dhewe. Tapi sekali ambruk, sak Indonesia iso nyalani. Sampeyan paham ora? Dan itulah yang terjadi di beberapa pondok-pondok pesantren, dan yang paling baru adalah di Al-Khazini. Dari awal Bayangno lho, Pak. Kula niku sampai kula kan wallahil azim, wallahil azim. Kula mboten ngerti blas bocah-bocah niku tarikane piro. Dan saya juga tidak pernah merasa menerima secuil dari tarikane bocah-bocah niku. Kula takok. Bulanan di pondok Al Mubarak Al Khazini, penuh berkah pondok Al Khazini. Saya kenapa ngomongkan pondok itu penuh berkah? Karena dari sanalah para guru-guru kita dididik, dari sanalah guru-guru kita mendapatkan apa yang beliau dapatkan. Mbah Khalil lah, Mbah Hashim lah, dan kiai-kiai yang lain semuanya berangkatnya dari sana. Paham, Pak? Pondok Al Khazini. Syahriyahe ben ulan 85. 85.000. Iku tinggi rokok aku gak. Tidak ada satupun yang membicarakan itu. Bahkan mohon maaf. Mohon maaf. Tidak ada yang dulu pernah ngomentari kenapa tarikane mek semono. Ya Allah, luar biasa, luar biasa, luar biasa. Ternyata kalau ada apa-apa, semua pihak menyalahkan. Ya kita pasti ngerti dan siap untuk kemudian disalahkan dong, pancen pasti menung piye ya, Pak. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Semua hal yang buruk terjadi itu pasti karena kesalahan kita. Kita ngerti, kita ngerti, kita paham. Artinya kita siap untuk evaluasi, muhasabah, introspeksi, berbenah, bahkan bertanggung jawab. Lo ngerti, berbenah. Bapak kulo berkali konsultan dari dulu saya mulai kecil, gitu, ahli pembangunan itu selalu diajak komunikasi dengan pengurus. Kemudian hasilnya dilaporkan kepada para masyayikh. Bapak kula ini wong galak banget urusan bangunan. Nggih mboten, Pak? Semua bangunan yang ada di Ploso itu semuanya sudah kita ukur untuk 5 6 lantai. Dan hanya digunakan untuk 2 sampai 3 lantai. Satu-satunya yang dipakai ke 4 lantai itu atasnya hanya dijadikan untuk jemuran. Padahal itu dengan pondasi yang siap secara konsultan untuk 5 sampai 6 lantai. Alasannya Bapak kula mbiyen, pada akhirnya yang bertanggung jawab ini semua kepada para wali santri adalah saya sebagai pengasuh, duduk awakmu sebagai tukang. Duduk awakmu. Leh, artinya apa? Ya kita ngerti dan kita siap untuk itu semua, paham, Pak? Tapi aku bahasa nyawang kok suwe-suwe dadi pondok iya melas tenan ya. Kiai ini nyelengi sito-sito, bakulan opo, iso tuku tanah dirasani wong sak omah. Lah iya toh? Iso tuku tanah dadi rasan-rasan. Mulai iso bangun alon-alon, bangun pelan-pelan pelan-pelan sak mampune. Ora enek wong pengin piye, ora enek wong pengen piye, mbasan enek apa-apa. Iya. Kiai ceroboh. Kiai dengan SDM rendah. Loh ya bayang loh, Pak, gak nangis piye Pak dhewe. Kiai-kiai kita kemudian diperlakukan seperti itu. Pas obah gak diewangi, basan jajal mulai melaku. Dilalah ono keplesete sak Indonesia sih. Masya Allah. Semoga-moga konco-konco santri dimanapun berada paringi selamat bi Allah Subhanahu wa taala. Paringi tenang. Walhasil ndak perlu sampean yang kebetulan santri atau apa terlalu memusingkan, merisaukan apa yang menjadi komentar orang-orang terkait bagaimana pondok pesantren. Ya kita ya begini ini. Moga-moga kita bisa menjadi lebih baik, berbenah lebih baik, lebih baik. Wis ngono tok ae, Pak. Bahwa kritikan-kritikan itu anggap sebuah nasihat-nasihat yang baik bagi kita semua. Jangan kemudian kamu anggap, ya gini loh, Pak. Mereka semua ngomong itu boleh, karena mohon maaf, mereka memang nggak tahu, paham nggak? Artinya dengan apa yang terjadi pada kita dan apa yang menjadi otak kita, apa yang menjadi mindset kita, mereka memang benar-benar nggak ngerti. Maka mohon dimaklumi. Jadi awakmu nggak usah rame-rame. Sudah, pokoknya saya minta siapapun yang kebetulan memiliki kesempatan khidmah untuk ngopeni bocah, tolong hati-hati dalam semua langkah. Kita ini tidak hanya diminta oleh para wali santri untuk memastikan akidah mereka, batiniyah mereka selamat, tapi juga kita diminta untuk memastikan zahiriyah mereka. juga sehat dan selamat. Pun, ngoten nggih. Kula ngapunten dateng sedaya mawon. Ya, ini pada para budak-budak yang tidak jelas. Wes. Hari ini santri kena isu baru maneh, memperbudak santri. Yo ngalah. Wes wes ya. Sugih kleru, melarat diiles-iles, saiki dina kena tambahan, lek wis dadi kiai memperbudak. Yo ngalah. Es piye we? Cocok ya? Wes, aku wis daripada ngrasani wong akeh. Yo angel, Pak. Pancen angel. Angel. Sebabnya ngeten nggih, nuwun sewu, bagi kami para santri, bagi kita-kita yang santri yang kebetulan paham betul dengan santri, ada beberapa hal yang memang saya tidak bisa paksakan untuk semuanya untuk memahami itu semua. Khususnya itu kan masalah, nuwun sewu, apa yang terjadi tenggene Syuhada'i Al-Khazini. Diawali dari sana kan? Diawali kecelakaan atau musibah yang sangat luar biasa yang dialami saudara-saudara kita yang di pondok pesantren Al-Khazini. Kemudian beberapa pondok-pondok di komentari atau disoroti terkait beberapa hal yang dianggap menyimpang oleh mereka, diantaranya adalah perbudakan. Bagi kami para santri, niku sing digawe contoh dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala, dilalah Pondok Lirboyo. Tanggane awake dhewe. Pondok paling gagah se Indonesia. Dilalah kersane Allah. Karena di sana ono kerja bakti yang biasa disebut oleh para santri yang namanya roan, itu diupload dengan penuh kebanggaan oleh para santri. Paham ora? Kak baleni nih. Iku diupload dengan penuh kesadaran dan kebanggaan oleh para sama takokno santri Lirboyo. Betapa bangganya berkesempatan untuk terlibat dalam kerja bakti atau roan itu tadi. Pasti itu. Dan itu ada di setiap otak dan pikiran semua santri. Yang ternyata hari ini otak-otak model santri-santri Lirboyo, santri-santri kaya awake dhewe ini dianggap otak-otak kosong. Otak-otak sing gak jelas. Paham ora? Maka akan sangat sulit bagi kita untuk menjelaskan bahwa cara gampangan ini loh, Pak. Jadi awake dhewe arep menjelasne dawuh ana abduman allamani walau abd ana abduman allamani walau harfan wahida, itu sulit, paham? Kita semua ini sebagai para santri itu memang budak daripada beliau-beliau para masyayikh. Aku koyok sering ngomong tuh bahwa kami-kami ini punya kiai-kiai lisadatun min izihim aqdamuhum fauqal jibah illam akun minhum fali fi hubbihim aizzun wajah. Bahwa kami ini memang punya guru-guru, punya kiai-kiai yang mohon maaf, kami sangat rela. Ya memang sekosong itu otak kita, setolol itu otak kita para santri. Tadi aku juga iso jelas nih gini wong-wong kuwi. Dan saya juga nggak pengen menjelaskan apapun kepada mereka yang kebetulan bukan santri. Iki aku mek cerita tok, hanya untuk pengingat bagi kita para santri. Kamu ndak usah panik, karena memang kita ndak perlu menjelaskan itu. Selain kita nggak punya kemampuan menjelaskan, memang kita ndak punya kewajiban menjelaskan. Karena kita ini punya satu keyakinan bahwa li sadatun min izihim aqdamuhum fauqal jibah ilam akun minhum fali fi hubbihim izzun wajah. Bahwa kita ini para santri, jangankan kok hanya untuk ikut apa mau roan, beliau jalan saja, ketika kepala kita diminta untuk menjadi pijakannya, maka kami akan letakkan itu semua. Kak balenin, jangankan hanya ikut roan, ini ya cara mau potong ya kiamat ini. Tapi ora apa. Makanya kula masya Allah saestu panjenengan-panjenengan yang di luar sana yang kebetulan buatan santri, saestu memang kami santri-santri itu ya setolol itu dalam cinta kami terhadap para guru-guru kami. Paham ora? Dan ya memang begitu. Karena kami tahu betul, artinya kami ini dari awal ngerti betul bahwa إن لم أكن منهم, kalau memang kami tidak ditakdirkan untuk kemudian memiliki apa yang beliau miliki. Kita tidak ditakdirkan menjadi seperti beliau-beliau, paling tidak kita hanya mencintai atau bahkan berkesempatan ngladeni tok iku wis istimewa banget menurut kami. Dan itu sulit diterima, paham ora? Itu sulit diterima dan memang nggak bisa diterima, memang nggak gampang diterima. Yo otok apa kena ditompo. Angkane ya Allah, piye ya? Ada satu hal yang tidak bisa kita jelaskan kepada mereka, bahwa santri itu selalu punya satu keyakinan sing jenenge barokah. Paham, Bapak? Sing jenenge barokah. Dan itu sangat sulit untuk kemudian kita ceritakan atau kita tampilkan kepada orang-orang yang kebetulan belum pernah menjadi santri. Jenenge tabarruk, paham ora? Sing oleh teman-teman yang kebetulan salafi dari dulu itu sudah dikomentari, kenapa santri-santri itu sangat suka tabarukan? Ya mereka awake dhewe kabeh umat Mbah Kanjeng Nabi. Kenapa santri-santri suka ngalap berkah, paham ora? Makanya enek istilah cara pas ngaji ngene iki, enek sound khidmah dari Mas siapa itu? Mas Brengos misalnya, kayak begitu. Kayak ada dari Pak Puji atau dari siapapun yang khidmah. Kenapa kok santri duwe watak model ngono kuwi? Ya memang dari dulu Mbah Kanjeng Nabi begitu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يبعث إلى المطاهر فيؤتى بالماء فيشربوه يرجو بركة أيدي المسلمين. Wis. Kanjeng Nabi ngersakne toyo wudu dan beliau minta air dari tempat di mana orang-orang wudu, artinya dari pawudon umum lah gampangannya ngono lho. Alasannya apa? Ternyata setelah didatangkan air itu diminum sebagian oleh Rasulullah dengan alasan untuk ngalap berkah ning tangane wong-wong sing Islam. Ngalap berkah lha itu فيشربوه يرجو. Kanjeng Nabi mengharapkan keberkahan بركة أيدي المسلمين. Iki Kanjeng Nabi butuh berkahe wong-wong Islam. Maka ini merupakan satu dalil على جواز تبرك الفاضل بالمفضول. Ini merupakan dalil bahwa yang di atas itu bisa ngalap berkah kambek sing nang ngesor. Apa maneh sing nang ngesor nang sing. Sampean paham maksud mboten? Apa maneh dari yang amatir ke yang senior, yang pro, paham ora? Eh? Lah kita sangat meyakini guru-guru kami pro dan punya kedekatan dengan Allah Subhanahu. Al-Imam Al-Hasan Basri, salah satu orang yang dianggap oleh semua ulama yang paling mirip karakternya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ikut diyakini mendapatkan itu semua karena keberkahannya pengabdiannya kedua orang tuanya. Al Imam Hasan Al Basri itu kebetulan orang tuanya sama-sama budak. Kabel ini. Artinya apa? Jadi wong gede gak kudu anake wong gede. Dan santri meyakini bahwa itu adalah sebuah keberkahan. Mergo kan biyen kitabe unine ngono, paham berapa? Dadi gak enek ceritane, Pak, yo nuwun sewu, mboten enten ceritane. Kula mulai belajar ndamel godaan kagem lare-lare iki. Lare kula namung kedik, lare kula namung pira, 30 apa pira apa 25, aku gak patek paham. Iki. Takokno arek. Tidak pernah saya minta untuk mereka untuk kemudian apa mau jenenge? Roan atau apapun, mboten enten. Tapi kami mengerti bahwa kalau kami pas lagi menjadi santri, ini Quran itu momentum. Momentum yang memang kami nantikan untuk kemudian kami terlibat di sana. Mergo إذا أراد الله بعبد خيرا رزقه خدمة الصالحين والأخيار. Itu dari Imam Ghazali, paham ora? Ketika kita ini memang takdirnya berhasil, ketika santri iku dilalah ditakdir Allah Ta'ala jadi santri sing hasil, maka. Dia akan dikasih kesempatan oleh Allah untuk ngeladeni wong-wong solih, wong-wong istimewa. Dan mohon maaf, ribuan santri Lirboyo itu tidak semuanya punya kemampuan, kesempatan untuk berkhidmah langsung kepada para masyayikh. Dan saya pikir mereka akan habis-habisan untuk memiliki secuil kesempatan berkhidmah lewat peroanan. Dan itu pun yang terjadi di Ploso atau dimanapun. Gak ono asline perintah. Di Ploso pun selalu dilarang. Tapi kebek tau ora sing upload salah. Lah iya ta, Pak? Nggih, padha mawon. Lah, lek kula mboten enten sing roan, pancen aku gak duwe santri. Aku duwe jamaah modele koyo kowe. Melas, melas. Tapi beliau-beliau as-salihin wal ahyar itu adalah satu kesempatan di mata para santri. Kak baleni nih. Beliau-beliau as-salihin wal ahyar, beliau-beliau para ulama itu kalau di mata para santri adalah kesempatan besar. Paham, bro? Lah, ketika dia tidak bisa mendekat untuk mengabdi secara langsung, maka roan-roan adalah satu di antara sekian banyak solusi menterlibatkan diri sebagai khadimul ma'had, khadimul masyayikh. Paham gak sampean? Lah, ini enak dipahami wong awakmu padha-padha santri ini. Nah, om pas gak santri ya berat. Eh? Kak terus nih. Syekh Hasan Basri iku kebetulan wong tuane iku budak. Sing siji iku ngladeni Zaid bin Sabit bapake. Sing ibuke sing asmane Khairah, sing biyen tau kak gojloki mergo ndelalah padha kambek jenenge ibuke. Sapa jenenge? Mas'ud. Nggih ta? Ibuke asmane Khairah itu adalah khadimah, tukang laden-ladene Ummil Mukminin Zaujati Rasul Sadiqil Amin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummi Salamah. Beliau khidmah nang gene Sayyidah Ummi Salamah. Dan all out, beliau super total sampai sering meninggalkan putranya yang jenenge Al Imam Al Hasan Basri kuwi. Makanya kadang-kadang Sayyidah Ummi Salamah gupuh. Ngerti gupuh ora? Panik ketika Hasan Basri kecil menangis. Mergo ibu cek laden-laden. Akhirnya ya kuasanya Allah Subhanahu wa taala ya ndilalah, walaupun beliau itu sudah sepuh, Ummi Salamah itu akhirnya jajal disusoni, lah kok metu ya deres, paham? Dan Ummi Salamah itu kalau gendong Hasan Al Basri, walaupun itu adalah anak khodimahnya, anak khodamnya, niku biasa dibawa ke sahabat-sahabat, dijalukne pangestu, dijalukne berkah. Itulah kenapa santri-santri ket biyen iku senengane njaluk panges. Mergo ket biyen ulama terdahulu contohnya memang begitu. Di antara dongo yang paling populer itu adalah dongane Sayyidina Umar untuk Al Imam Hasan Al Basri, faqihhu fiddin. Faqihhu fiddin. Wa habbib ilaihin nas. Dan itu terbukti betul. Ya Allah, lare niki jenengan dadosne lare sing pinter, sing alim, sing istimewa, dan buat semua orang suka. Itulah yang kemudian membuat orang melihat berkah dongo-dongo, pangestu, paham ora? Lah, iki kan angel, Pak. Wong barokah barang gak ketok. Lah, wong aku winginane ning Twitter lho ngetokne. Anu, oh, ini mesti janji surga. Kita ini santri tidak lihat surga sudah. Kita ini hanya cari berkah saja. Itu sudah kita nggak sama dengan jenengan-jenengan yang ada di sana, paham ora? Kita ini sudah tidak masuk akal menurut sampean. Tadi yo kita nompo-nompo ayo pancen ngono kuwi ya enake arep piye maneh. Al Imam Ibnu Ajibah mengatakan al khidmah qurbatun azimah wa manqabatun jasimah. Khidmah itu gak gampang, Pak. Makanya dawuhe Imam Ghazali, hanya orang beruntung yang kebetulan iso khidmah. Karena al khidmah qurbatun azimah wa manqabatun jasimah. Iki engko persis komentare pasti akan ada yang kayak dulu. Bocah ora iso jawab, ora iso jawab pertanyaan malah doktrin. Bukan doktrin, saya cerita. Inilah otak kami para santri. Memang mindset kami kayak begini. Jadi aku gak pengen jawab apapun. Karena saya ngerti bahwa apa yang kamu lihat hari ini, ya memang sesemangat itu kita dengan saya kata koi. Ono santri moro-moro diawe ambek kiai ini. "Cong, cong, le, nak, rene. Aku tulung tumbasno anu nggih, tumbasaken balsem." Ini akan menjadi satu cerita sampai dia memiliki anak cucu. Paham ora? Kowe paham gak? Iku santri, Pak. Uteke santri ngono. Padahal mek trimo dikongkon tukokne ya mohon maaf ini, mohon maaf. Bahkan kula niku jek cilik. Saestu niki, niki saestu niki. Kula niku jek cilik. Bahasane bapak kula tok niki. Sampeyan ngrungokne. Mangkane, Pak, sampeyan aja panik lamun toh Mini Cooper teko. Apa ke mau? GS teko, Darling teko. SS durung. Kula ket mulai cilik kali bapak kula dicangking, dibeto, artinya dibawa kemana-mana untuk kemudian disowankan kiai-kiai kayak Mbah Fakih lah, Mbah Idris lah, Mbah Yai Muhaiminan Gunardo lah, Mbah Kiai Dimyati lah, atau siapapun. Bahasanya bapak kula tetep, "Syekh, Kiai, niki anak kula, panjenengan pangestoni, jenengan idoni niki. Jenengan idoni niki." Nuwun sewu niki, Pak. Ngapunten niki, Pak. Kula niki hasil idonane banyak kiai. Jadi kowe gak gawat. Dan ini menurut kami adalah satu kebanggaan yang tidak bisa kamu bayar dengan apapun. Paham ora? Jadi aku kecil wis yakin aku sok mesti melete, wis paham aku. Lah wong sing mangestoni sakmono akeh. Itu ada di otaknya para santri. Tapi itu sangat sulit untuk dijelaskan kepada orang yang kebetulan non. Jadi kula nggih mboten pengen jelasin ya, aku yo bingung. Saiki dianggap wong tuaku koyo wong tua gak genah, mongkon wong liya kon ngidoni anake, ya apa ora? Loh, paham gak sampean? Tapi ya memang begitulah dunia pesantren. Kalau terkait hal-hal yang terjadi di Al-Khazini, saya udah dari awal udah ngomong bahwa kami santri ngerti dan selalu siap untuk kemudian muhasabah, koreksi diri, paham ora? Wong aku lho wingi ngaji awan, aku ambek nyawang iki nek ambruk. Iki Mas yo gak enek sing ngewangi sing nukokne. Tapi sing bahas mesti pirang-pirang. Paham ora? Iki tuku-tuku dhewe, nyeleng-nyelengi dhewe. Tapi sekali ambruk, sak Indonesia iso nyalani. Sampean paham ora? Dan itulah yang terjadi di beberapa pondok-pondok pesantren dan yang paling baru adalah di Al-Khazini. Dari awal bayangno lho, Pak. Kula niku sampai kula kan wallahil azim, wallahil azim. Kula mboten ngerti blas bocah-bocah niku tarikane piro. Dan saya juga tidak pernah merasa menerima secuil dari tarikane bocah-bocah niku. Kula takok. Bulanan di pondok Al-Mubarak Al-Khazini, penuh berkah pondok Al-Khazini. Saya kenapa ngomongkan pondok itu penuh berkah? Karena dari sanalah para guru-guru kita dididik, dari sanalah guru-guru kita mendapatkan apa yang beliau dapatkan. Mbah Khalil lah, Mbah Hashim lah, dan kiai-kiai yang lain semuanya berangkatnya dari sana. Paham, Pak? Pondok Al-Khazini. Syahriyahe ben ulan 85. 85.000. Iku tinggi rokok aku gak. Tidak ada satupun yang membicarakan itu. Bahkan mohon maaf. Mohon maaf. Tidak ada yang dulu pernah ngomentari kenapa tarikane mek semono. Ya Allah, luar biasa, luar biasa, luar biasa. Ternyata kalau ada apa-apa, semua pihak menyalahkan. Ya kita pasti ngerti dan siap untuk kemudian disalahkan dong, pancen pasti menung piye ya, Pak. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Semua hal yang buruk terjadi itu pasti karena kesalahan kita. Kita ngerti, kita ngerti, kita paham. Artinya kita siap untuk evaluasi, muhasabah, introspeksi, berbenah, bahkan bertanggung jawab. Lo ngerti, berbenah. Bapak kula berkali konsultan dari dulu saya mulai kecil, gitu, ahli pembangunan itu selalu diajak komunikasi dengan pengurus. Kemudian hasilnya dilaporkan kepada para masyayikh. Bapak kula ini wong galak banget urusan bangunan. Nggih mboten, Pak? Semua bangunan yang ada di Ploso itu semuanya sudah kita ukur untuk 5 6 lantai. Dan hanya digunakan untuk 2 sampai 3 lantai. Satu-satunya yang dipakai ke 4 lantai itu atasnya hanya dijadikan untuk jemuran. Padahal itu dengan pondasi yang siap secara konsultan untuk 5 sampai 6 lantai. Alasannya bapak kulo mbiyen, pada akhirnya yang bertanggung jawab ini semua kepada para wali santri adalah saya sebagai pengasuh, duduk awakmu sebagai tukang. Duduk awakmu. Leh, artinya apa? Ya kita ngerti dan kita siap untuk itu semua, paham, Bro? Tapi aku bahasa nyawang kok suwe-suwe dadi pondok iya melas tenan ya. Kiai ini nyelengi sito-sito, bakulan opo, iso tuku tanah dirasani wong sak omah. Lah iya toh? Iso tuku tanah dadi rasan-rasan. Mulai iso bangun alon-alon, bangun pelan-pelan pelan-pelan sak mampune. Ora enek wong pengin piye, ora enek wong pengen piye, mbasan enek apa-apa. Iya. Kiai ceroboh. Kiai dengan SDM rendah. Loh ya bayang Pak, gak nangis piye wae dhewe. Kiai-kiai kita kemudian diperlakukan seperti itu. Pas obah gak diewangi, basan jajal mulai melaku. Dilalah ono keplesete sak Indonesia sih. Masya Allah. Semoga-moga konco-konco santri dimanapun berada paringi selamat bi Allah Subhanahu wa taala. Paringi tenang. Walhasil ndak perlu sampean yang kebetulan santri atau apa terlalu memusingkan, merisaukan apa yang menjadi komentar orang-orang terkait bagaimana pondok pesantren. Ya kita ya begini ini. Moga-moga kita bisa menjadi lebih baik, menjadi lebih baik, berbenah lebih baik, lebih baik. Wis ngono tok ae, Pak. Bahwa kritikan-kritikan itu anggap sebuah nasihat-nasihat yang baik bagi kita semua. Jangan kemudian kamu anggap, ya gini loh, Pak. Mereka semua ngomong itu boleh, karena mohon maaf, mereka memang nggak tahu, paham nggak? Artinya dengan apa yang terjadi pada kita dan apa yang menjadi otak kita, apa yang menjadi mindset kita, mereka memang benar-benar nggak ngerti. Maka mohon dimaklumi. Jadi awakmu gak usah rame-rame. Sudah, pokoknya saya minta siapapun yang kebetulan memiliki kesempatan khidmah untuk ngopeni bocah, tolong hati-hati dalam semua langkah. Kita ini tidak hanya diminta oleh para wali santri untuk memastikan akidah mereka, batiniyah mereka selamat, tapi juga kita diminta untuk memastikan zahiriyah mereka juga sehat dan selamat. Pun, ngoten nggih, kula ngapunten dateng sedaya mawon. Ya, ini pada para budak-budak yang tidak jelas. Wes, hari ini santri kena isu baru maneh memperbudak santri. Yo ngalah. Wes wes ya. Sugih kleru, melarat diiles-iles, saiki dina kena tambahan lek wis dadi kiai memperbudak. Yo ngalah. Es piye we? Cocok ya? Wes, aku wis daripada ngrasani wong akeh. Yo angel, Pak. Pancen angel. Angel. Sebabnya ngeten nggih, nuwun sewu, bagi kami para santri, bagi kita-kita yang santri yang kebetulan paham betul dengan santri, ada beberapa hal yang memang saya tidak bisa paksakan untuk semuanya untuk memahami itu semua. Khususnya itu kan masalah, nuwun sewu, apa yang terjadi tenggene Syuhada'i Al-Khazini. Diawali dari sana kan. Diawali kecelakaan atau musibah yang sangat luar biasa yang dialami saudara-saudara kita yang di pondok pesantren Al-Khazini. Kemudian beberapa pondok-pondok di komentari atau disoroti terkait beberapa hal yang dianggap menyimpang oleh mereka, diantaranya adalah perbudakan. Bagi kami para santri, niku sing digawe contoh dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala dilalah Pondok Lirboyo. Tanggane awake dhewe. Pondok paling gagah se Indonesia. Dilalah kersane Allah. Karena di sana ono kerja bakti yang biasa disebut oleh para santri yang namanya roan, itu diupload dengan penuh kebanggaan oleh para santri. Paham ora? Tak baleni nih. Iku diupload dengan penuh kesadaran dan kebanggaan oleh para. Sama takokno santri Lirboyo, betapa bangganya berkesempatan untuk terlibat dalam kerja bakti atau roan itu tadi. Pasti itu. Dan itu ada di setiap otak dan pikiran semua santri. Yang ternyata hari ini otak-otak model santri-santri Lirboyo, santri-santri kaya awake dhewe ini dianggap otak-otak kosong. Otak-otak sing gak jelas. Paham? Maka akan sangat sulit bagi kita untuk menjelaskan bahwa cara gampangan ini loh, Pak. Jadi awake dhewe akan menjelasne dawuh أنا عبد من علمني ولو أنا عبد من علمني ولو حرفا واحدا itu sulit, paham? Kita semua ini sebagai para santri itu memang budak daripada beliau-beliau para masyayikh. Aku koyok sering ngomong tuh bahwa kami-kami ini punya kiai-kiai لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه. إن لم أكن منهم فلي في حبهم عز وجاه. Bahwa kami ini memang punya guru-guru, punya kiai-kiai yang mohon maaf, kami sangat rela. Ya memang sekosong itu otak kita, setolol itu otak kita para santri. Tadi aku juga iso jelas nih gini wong-wong kuwi. Dan saya juga nggak pengen menjelaskan apapun kepada mereka yang kebetulan bukan santri. Iki aku mek cerita tok, hanya untuk pengingat bagi kita para santri. Kamu ndak usah panik, karena memang kita ndak perlu menjelaskan itu. Selain kita nggak punya kemampuan menjelaskan, memang kita ndak punya kewajiban menjelaskan. Karena kita ini punya satu keyakinan bahwa لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباه. إن لم أكن منهم فلي في حبهم عز وجاه. Bahwa kita ini para santri, jangankan kok hanya untuk ikut apa mau roan, beliau jalan saja. Ketika kepala kita diminta untuk menjadi pijakannya, maka kami akan letakkan itu semua. Kak balenin nih. Jangankan hanya ikut roan. Ini ya cara mau potong, ya kiamat ini. Tapi ora apa. Makanya kula, masya Allah, saestu panjenengan-panjenengan yang di luar sana yang kebetulan buatan santri, saestu memang kami santri-santri itu ya setolol itu dalam cinta kami terhadap para guru-guru kami. Paham, ora? Dan ya memang begitu. Karena kami tahu betul. Artinya kami ini dari awal ngerti betul bahwa إن لم أكن منهم, kalau memang kami tidak ditakdirkan untuk kemudian memiliki apa yang beliau miliki. Kita tidak ditakdirkan menjadi seperti beliau-beliau. Paling tidak kita hanya mencintai atau bahkan berkesempatan ngladeni tok iku wis istimewa banget menurut kami. Dan itu sulit diterima, paham ora? Itu sulit diterima dan memang nggak bisa diterima, memang nggak gampang diterima. Yo oto apa kena ditompo. Angkane ya Allah. Piye ya? Ada satu hal yang tidak bisa kita jelaskan kepada mereka bahwa santri itu selalu punya satu keyakinan sing jenenge barokah. Paham, Bapak? Sing jenenge barokah. Dan itu sangat sulit untuk kemudian kita ceritakan atau kita tampilkan kepada orang-orang yang kebetulan belum pernah menjadi santri. Jenenge tabarruk, paham ora? Sing oleh teman-teman yang kebetulan salafi dari dulu itu sudah dikomentari, kenapa santri-santri itu sangat suka tabarukan? Ya mereka awake dhewe kabeh umatnya Mbah Kanjeng Nabi. Kenapa santri-santri suka ngalap berkah, paham ora? Makanya enek istilah cara pas ngaji ngene iki enek sound khidmah dari Mas siapa itu? Mas Brengos misalnya kayak begitu. Kayak ada dari Pak Puji atau dari siapapun yang khidmah. Kenapa kok santri duwe watak model ngono kuwi? Ya memang dari dulu Mbah Kanjeng Nabi begitu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يبعث إلى المطاهر فيؤتى بالماء فيشربوه يرجو بركة أيدي المسلمين. Wis. Kanjeng Nabi ngersakne toyo wudu dan beliau minta air dari tempat di mana orang-orang wudu, artinya dari pawudon umum lah gampangane ngono lho. Alasannya apa? Ternyata setelah didatangkan air itu diminum sebagian oleh Rasulullah. Dengan alasan untuk ngalap berkah ning tangane wong-wong sing Islam. Ngalap berkah, lha itu. Fayashrobuhu yarju. Kanjeng Nabi mengharapkan keberkahan barokata aidil muslimin. Ini Kanjeng Nabi butuh berkah wong-wong Islam. Maka ini merupakan satu dalil ala jawazi tabarukil fadil bil mafdul. Ini merupakan dalil bahwa yang di atas itu bisa ngalap berkah kambek sing nang ngesor. Apa maneh sing nang ngesor nang sing. Sampean paham maksud mboten? Apa maneh dari yang amatir ke yang senior, yang pro, paham ora? Eh? Lah, kita sangat meyakini guru-guru kami pro dan punya kedekatan dengan Allah Subhanahu. Al Imam Al Hasan Basri, salah satu orang yang dianggap oleh semua ulama yang paling mirip karakternya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ikut diyakini mendapatkan itu semua karena keberkahannya pengabdiannya kedua orang tuanya. Al Imam Hasan Al Basri itu kebetulan orang tuanya sama-sama budak. Apa ini? Artinya apa? Jadi wong gede gak kudu anake wong gede. Dan santri meyakini bahwa itu adalah sebuah keberkahan. Mergo kan biyen kitabe unine ngono, paham berapa? Jadi gak enek ceritane, Pak, yo nuwun sewu, mboten enten ceritane. Kula mulai belajar ndamel godaan kagem lare-lare iki. Lare kula namung kedik, lare kula namung pira, 30 apa pira apa 25, aku gak patek paham. Iki. Takono arek. Tidak pernah saya minta untuk mereka untuk kemudian apa mau jenenge? Roan atau apapun, mboten enten. Tapi kami mengerti bahwa kalau kami pas lagi menjadi santri, ini Quran itu momentum. Momentum yang memang kami nantikan untuk kemudian kami terlibat di sana. Mergo idza aradallahu bi 'abdin khaira razaqahu khidmatas salihina wal ahyar. Itu dari Imam Ghazali, paham ora? Ketika kita ini memang takdirnya berhasil, ketika santri iku dilalah ditakdir Allah Ta'ala jadi santri sing hasil, maka dia akan dikasih kesempatan oleh Allah untuk ngeladeni wong-wong solih, wong-wong istimewa. Dan mohon maaf, ribuan santri Lirboyo itu tidak semuanya punya kemampuan, kesempatan untuk berkhidmah langsung kepada para masyayikh. Dan saya pikir mereka akan habis-habisan untuk memiliki secuil kesempatan berkhidmah lewat peroanan.